Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 9. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kulli. Huwallazi arsala Rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullihi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Yu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Dzalikum khairul lakum Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Huwa utawi iku alladzi dzat kang wa utawi awe alladzi dzat arsala ngutus sapa dzat rasulahu utusane Allah alladzi dzat arsala ngutus rasulahu ing utusane bil huda kelawan cak huda bil huda kelawan itu wa dinil haqqi lan kelawan din agama al-haqqi kang bener liyudhirahu supaya menangake sapa Allahu ing agama lidhirahu supaya menangake sapa Allahu ing agama aladdin ing atase agama kullihi sekabehane agama. Dimam walau kariha lan apa kariha ayat 8 walau kariha selan senajan ketik sapa al musyrikuna wong kang musyrik. Ayat sadurunge nerangno wong kafir kepingin agamane Allah cahaya iku padam dengan berbagai macam fitnah, celaan, hinaan. Tapi Allah berharap untuk menyempurnakan agamane Allah. Senajan wong kafir gak gedhe, gak gelem, gak seneng, geding. Waladhi arsala rasulah bil huda wa dinil haqqi lidhirahu 'ala dini kulli. Allah ngutus rasule lan agamane sing hak supaya menang agama iku ngungkuli ngalana sekabehane
Walau karihal musyrikun. Senajan wong musyrik ora seneng. Mulane wingi surat Al-Baqarah 120 ya apa? Walan tardo angka Yahudu walan Nasara hatta tatabi'a millatahum. Ora bakal ridho Yahudi Nasrani sehingga sampean melok agamane wong akeh. Mane karepe apa? Walau karyal musyrikun, wong musyrik gak seneng. Sapa wong musyrik? Yahudi Nasrani. Ya ayyuhalladzina amanu. Wong akeh sing padha iman. Hal adulukum ana ta ora nuduhake marang sira kabeh. Ana ta ora nuduhake sira kabeh gelem tak tuduhi. Ala tijarat ing atase dagangan tunjikum nyelametake wa dagangan sira kabeh min adzabin alim saking adab kang lara. Nalikane ayat iki tumurun bahwa iman jawabe langsung nggih kula purun. Bareng dituduhno iki lho dagangane. Mane ditegur oleh Allah, kabura mak indawa antakulu wala taf'alun. Dadi nalikane dikae gelem tak tuduhno dagangan sing iso nyelametno. Purun, gelem, yes, oke. Bari dituduhno tenan rumangsa berat. Lho, lah ngomong dhewe. Tetendi mau. Bari dituduh dagangane akeh gak gelem, mulai ditegur oleh Allah kabura maktan gedhe dosane. Mulai sampe ya ngono jomor gelem ae. Tu'minuna iman sira kabeh billahi lan Allah wa rasuli lan utusane Allah. Lama tatu dulu dagangan sing apa sing isa nyelametno saking adab. Moro jawab ke belum. Akhirnya ditegur oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wong iman piye kok niku? Dikae tugas kok ora budal gak berangkat. Wa tujahiduna lan jihad sira kabeh. Jihad Damir anta, damir antum. Awalita dia beriana maunun sirah. Watu jahiduna lan jihad sirah kabeh fi sabilillah. Dalam dalane bi amwalikum.
kelawan pira-pira bondo sira kabeh wa anfusikum lan awak dhewe sira kabeh jiatos lan bondo lan awak Zalikum mengkono khairun luwe apik lakum kanggo sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ku tak lamuna ngaweruhi sira Mori ku luwe apik lamun awakmu ru. Dadi nalikane wong iman ditarik geleman ditudono amalan sing iso nyelameno sangka azab yaiku apa? Iman lan rasul lan jihad bi amwalikum wa anfusikum lan bondo lan awak ya sak mampune dalikum khairul lakum ing kuntum ta'lamun ngene iku luwih apik lamun sira kabeh ngaweruhi iku lak jenenge dagangan sing ora bakal rugi bukan surat Fatir surat ke sadurunge Yasin ayat 29 Innal ladzina yatluna kitaba wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur wong sing maca kitab negakno salat wa anfaqu lan infak sapa sing biasa infak infak subuh setitik tapi bendina rutin isa carane piye? Dipaksa, ikhlas. Dipaksa. Sampeyan sak minggu dijatah jajan pira? 50.000. Ambil 10%, pira? 2.000. 50. 1.000 10% dari 50.000 bisa hitung-hitungan apa gak? 5.000 sanggup? 5.000 jajana 5 dino sedina 1.000 5 dino sanggup? Padahal iku dagangan sing ora bakal rugi
Duit 45.000 sing sampean gawe jajan entek ilang dadi kayak sing 5.000 butuh sampai dina kiamat. Gak kena dicolong, gak kena dikorupsi. Pilih ndi sampean? Sing 10% 5.000 iki butuh sampai dina gak bakal ilang, gak kena dicolong, gak bakal kintir. Iku leke sapa 10% dari 50.000. Wani infak 10%. Berani. Jatahe iki jatahe jajan. Sampeyan kalah karo wong kafir. Wong kafir ngene. Iki olehku ora jajan es krim selama setahun. Misale es krimnya seminggu piro? 10.000 misalnya. Setahun berapa minggu? Dicai hitung-hitungan temen po. Setahun iku 54 minggu. 510. Nek seminggu gak jajan es krim. Nek es krim entek pira mang 10.000 misale. Garing hitung setahun. Lho ngono iku wani. Misale sampean wis iki aku gak rokok. Sedina gak rokok sak batang. Seminggu oleh 7.000 batang. Sak batange pira? 1.500. Iki oleh ku ngirit gak ngerokok. Dilebokno nang kotak infak. Lho iki lho sing sampai dina kiamat mutu. Gak bakal ilang, bahkan apa berlipat ganda. Dilipat gandakan sampai piro? 700. Surat ayat ayat 125 ayat 105 ayat wajan ya wajan Dari syukur jepla ya akeh tunggale Hanif ya iso. Surat apa ayat? 107. Salah dulu. Wong infak itu dilipat gandakan sampai 700 kali. 70. Surat ini ketemu Al-Baqarah ayat piro? 262 apa Jan?
261. Nanti sih bener. 261. Al-Baqarah 260. Ibu iPhone. Kowe tak kei 5.000 sampean. iPhone paling. Amin. Oke. Bapak. Kakean saya. Masalul ladina yunfikuna fi sabilillah kama salih habbatin fi kulli sunnatin mi'atu wa huwa yudhaifu apal hasil sampean iku aditas gak nyaut Loading, Pak, loading. kagan mangan ya niku pemenang jangan kena kari ayam wis ibu-ibu jadi gambaran ini wong sing infak iku kaya dene apa pari sing dukul pitung uli tiap uli 100 biji dadi ini pitung 700 surah Al-Baqarah 261. Misalnya meneh-meneh sama di penghasilan. Aku sehari ku penghasilannya ku 1 juta. Amin. 10% tak infakno tiap subuh. Amin. Alhamdulillah. Amin. Lah sing 10% iki sing kekal sampai dina kiamat. Lah sing 90% durung karuan. Ibuwe. Kenapa, Pak? Oke, Pak. Wani. Moga-moga Allah memberikan mengabulkan. Amin. Allahumma fakina fiddin, Allahumma fakina fiddin, Allahumma fakina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.